gurung-gurung wis diseneni to. Kon kok isin sih men. Ngapunten bola-bolaku sedaya sing kula cintai, lambene Amin niku apik napa elek? Elek. Cahe napa awon? Cahe napa awon? Awon. Oh, kok dadi budal wong awon ae. Enteplok. Dik, Min. Wong-wong ku sing seneng iku lambene. Lambene nek apik ngene iki akeh wong seneng. Leres nggih, Dik, nggih. Lambene apik ya akeh sing seneng. Takok adik-adik, nek adik-adik ku mesti nek ngomong jujur, jujur. Takok. Mau apa aku takon adik-adik? Lah apa? Takon pacarku. Lah ndi pacarmu? Alah, alah, alah. Lambi ireng kuwi to. Sing ndi? Oh, alah. Diangkrek ya apik pacarmu. Lah iya. Modele lho. Wong potongane kok Potongane kaya apik ya. Curut ngono njaluk model sing apik. Takok pacarmu, lambeku apik apa elek? Apa? Jarine aku lali gak sikatan arek wayu. Oh ditonyo bapaknya Jawa. Lah iya. Kon silikon anakmu melayu duber Amin kon silikon. Endi silikon? Lah iki silikon. Oh iku silikon. Arek karo wedi. Sik. Sik dijit. Apa? Ngene iki mani-mani. Wong ana wong awe 10.000. Iya, lambene nek api mesti disawer. Iya. Lambene api disawer. Alhamdulillah. Uang. Lambe apik langsung dituku wong. Lah iya. Loh. Min. Disawer. Apik dituku wong. Amin dituku wong kok. Meneng ya? Ya, Tak garape. lapo mbok garap kuwi? Kowe iki lapo? Kowe disawer iki uga. Wah, ro dulure. Kok yo ro min sangane ndelok. Ro dulure. Ro dulure temu kangen re, yo gak petuk. Iki sapa min? Iki sapa? Oh, Asep. Oh, iki sing Asep iki ta? Lihala wis lerekane wis dibenakno ah. Wis kok mantap. Jelas ora. Engko ndang maju lerekane lali gak dibenakno.